betul sekali. Nggih, wis gak apa-apa cincin kawin begitu sudah ya Mas ya. Ya. Lagunya urutannya, Dok. Ana Talini Asmara, ana Nirmala, Dena, Kembali Pulang. Satu hati sampai mati ku nemokno wonge. Mas Gomblo nek urung ketok aku mau ngaturi soalnya kudune wonge ketok seti Mas tak Oke. aturi kok wonge gak melu duet kok malah Malah beton gelo. ya. Ya, Nirmala Mas. Bang wani, Bang. Ip, wani ya Rom. Nggih. Yo. Oke. Bye. Udah tak? Oh, bye. Bye is Mas Ndut. Wani tenan bora. Wani enggak? Lho kok ngono? Aja ngono ta? Wani mbak.
yang Mentalnya arek kok ya mental tenan. Mana Astagfirullahaladzim. kudune nggak mungkin. dibentuk ben kuat. Aduh, nganu deh, saya dibentuk aja mengawak itu ya, mentalnya dibentuk ya. Piye iki? Loh kalian ini sudah seksi-seksi dong. Iya. Kakean kurang gizi ya. Cus, kakek aku kan gizi ya, Rom. Aku juga, gizi sing kene tok aku. Aku iki ngarep guru budi kabeh. Tapi nek dikonono kan kepinuk sayang. Disoteng maksudnya. Membut ngono nek disoteng masan. Tak sawang ya. Wes apik kabeh kok, wes apik kabeh saiki. Karek kowe tok iki lho ndok kurang sithik kowe iki. Kayak cilik tipis ngono. Aku tak nimbang jebul bobot ke pirang bul. Kata-kata hari ini Pirang pulang bul, pirang pulang. Patang pulang apa tek Rom aku semene gedene. aku duwe kata-kata. Apa? Kata-kata hari ini gak apa-apa disakiti timbangannya gak duwe pacar. Timbangannya gak duwe pacar lho iki. Oh iya timbangannya gak dipacar tenan kok ya. Coba kok iso? Timbangan iwak bul ono sisi iwak pirang-pirang kok bul. Walah, aku ndek ingin jajal sepeda emak aku ngono nyerokot semene kok Din. Wah, apa aku terok-terok ngono ku. Lagunya Kang. Iki go ngono tenan Mas Gombo. Lagune iki Lagune ya wis iku sik ya tali sik ya. Tani nang asmara ya Ndek. Ya Mas Gomblo hilang kok gak teko kita. Gak teko tenan ben. Lah iya, telepon go telepon. Yo. Ora ket mau et. Wedi aku. Iya Kak Cinta. Mimi. Asik. Apa salahku nganti kowe ninggalke aku tanpa sebab alasan tadi. Asik. Bilangin, mantap. Ikening ati bojoku kali asmara. Apa pancen wis ana wanita Mas Bono Kiki. Atiku lara tansah saya terang-terang tresno iki tetep jroning wedo kowe
hujan hidupnya yang sangat deras. Amin cantik. Makasih cantik. Jangan lupa minum air putih ya cantik. Iya cantik ya Mas Dono ya. Semoga lekas mendapatkan pengganti hati lagi ya Mas Iya, Dono. Mas. Amin Amin. cantik ya sayang ya. Ya lagunya dok, Deno gendek ya. Deno santri lulusan pondok isih perawan durung nate ketemu duduk kita jos Kayak wangi ngono ta, Rom? wangi nih bengi ki rada wangi lagi mulai Iya. tarik wangi rada bintang ngene ya terus Deno Mas sayangku Asik. sing bagus-bagus dewe Dudu, Rom. Iya ya. Ya. asik yang punya Deno dijaga ya dok Iya. Deno cantik bukan Mas Gomblo nyerak toh Mas Gomblo
edit cilik gak aku mau. Pas tak cekrek apa tak foto dek memorine penuh iki. Gak kamet iki awake dhewe nang kene nang. Gak kamat aku nek kono Rom. Gak kamet. Neneng kene Rom. Nek musik aku nek musikane gak kamat. Ora bakal luntur, tak kura bakal muntir. Tapi. Tek musik ngendi to? Maksudnya tresna iki lho sayang. Oh, tresnamu. Iki. Aku kan nganu, bos kangkung. Oh, dadi kowe kangkung iki sak-sak muntir ngiwanengen gobek-gobek ngono ta, Rom? Iya, sayang. Saiki medeni wong lho. Bose ngrusake waranggono, mungkin nggih bos nggih. Sabar. Saiki apa sesuk ae? Sesuk soalnya main nang kretek. Saiki to, Rom. Ya iki aku tak ngaturi ngene sik ya. Antri ya, Mas. Apa ya? Pesona nggih. Nggih. Pesona nggih. Nggih, bakdo niki nggih. Iya, saiki tetep kok nek sesuk nang kretek kok. Ya terus pesona. Bos Margo Budoyo hadir juga. Halo bos. Ayo. Sikat. Cantik Tria lagu Trina Gosari jenang katol ewale wol sing nyanyi wah ayune lho. Iya. Nganti kesel kali.
Pak. Iya mak, Pak. Ya mak piye le Pak. Ayo bonusnya ada 3 sayang terus Waranggono kembali Pulang. lagi kembali pulang lukaku Lukaku. saking bagian. Gue popoan ya Mbak ya kayak popo salah ya. Monggo terus Waranggono mas saking bosel melih niki. Yuk. Ya cus. Monggo bos nderek nembang bos. Pak. Kaisa mesti. Di. Asik. Monggo bos yang mau nyanyi. Bosnya bisa? Bisa mesti ya. Nolong rasane nangis jroning atiku biar kelingan esem kemuyung
iki sing Apa tipaknya aja? nih. Apa Iki tipak tuh, sing nyanyi? kembras. Arep disangani bos, saya Kan tak bonus ciuman kok, prasak mau tak bonus ciuman. Ah, iki sing wayu, Bos. Tak pilih sing wayu. Wis anggur dikon Sopo. Pokoknya sono duit iku parane ngono. Candak tali gocimu lho. Ya kembali pulang Mas, iki 2 tembang terakhir ya Ya. kalian lukaku coba dikasih ojaji ke oe ya terus Oke barang kok bayi lho. sing penting lagune campure sari iya mbak. Nah, wis nyawang iki ae bohai. Lagu iki gara-gara kecelakaan kok ya viral ya ya. Wah aja muni liyoneh lho ya. Sesuk ape ngetokno sesuatu aku bisa. Curiga aku. Ya iku rom takna sesuk rom. Apa iku? Lingsir wengi. Kenapa? Lingsir wengi. Seliramu. Ya. Aku ngembangnya di pengeng nang kene Mas Sam. Lah ning Gara-gara streaming. Lah kene sapa iku? Iku lho tukang panggung. Walah lek wi. Ojo nang kene aku kembang aku mergawe rek ngene ya sih. Iya bos, ayo tambahin ya. Mas kene tunggu Abang sayang, iki campur sari. iki campur sari. Ya wis ki. Ya iki campur sari iso nyawang ya iki Kang. Dek wau sama diaturi kawitan yang sinawang bosku. Kene duduk sayang, duduk. Aja mutek kayak Israel. Yo Bintang terlihat terang saat dirimu datang. Cinta yang dulu hilang kini kembali pulang. Sika Lihatlah dia mulai bernyanyi.
masa laluku. Jos. Aku tak mudah untuk mencintai. Aku tak mudah mengaku ku cinta. Sekali lagi dong. Aku tak mudah ku katakan aku jatuh cinta. Lagune kok teko kono iku piye to, Rom? Aja ngono ana sing njaluk kok nek pinggir-pinggir njaluk malah berabe kok. Kowe kok salah. Lagune aja iki, Dik. Aja mas. Malah digarap semprotan malah sing kayak saya. Terakhir nggih lukaku Mbak Ken. Ya Mbak Mei. Kalau ngerti Gusti Putri nggih nyari pamit Bos Marjan, Mbah Huti, sedaya mawon ingkang tesih mirsani dalu menika. Tak pamit dulu ya, besok awak dhewe melu menter wonten dusun Kletek. Kletek. Monggo ingkang badhe rawuh sing penting gawa sangu ya, Cin. Engko nek ketelak nang dalan maksudnya tuh Mbak S. Wis ditempel to netoke. Kita wis ya.